Beladri Bersani, ada yang kembali hadir wujudnya Mama Doraemon Singomanunggal Jaya dan kawan-kawan. Oke, selamat menonton Sugeng Bersani. Ayo no, mamaku sing ayu dewe di lebokno bajutno pinarak nolon-nolon. Tunggu dulu sabar dulu, oke. Cek, lo, cek, 1, 2, ya. Monggo Mas Fafi, dibajut nalon-nalon Mas Fafi. Ayo Mama. Dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Jarene kasus ngene, jarene kasus ngono, ini ra ono nyatane. Dadi korban ambisi repot dadi korban ambisi rekomendasi. Ya jajan-jajane kamu nanging ngerti batin nganti kucing nganti asu. Dadi korban cekel mrono mrene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake cekar rakyat sing wis lila dadi korban dicekal rono rene mergo belani rakyate sing dianggep ra penting lan tansah disingkirake. Baik goyang bareng Singomanunggal Jaya. Cahaya ngendi kucing ngendi LSM opo partai ormas opo
putete sing penting tumindake kelingan welingmu sing prasaja lemah titik apa mas aku mau ngayomi jaga raya singa Manunggal Jaya Ada budaya yang dipajang, terima kasih. Cahaya audio. Estelan Jiwoyo. Singo Manunggal Jaya. Kita goyang. ake sing rumangsa kelangan rakyat sing wis lila dadi korban tegal rono rene mergo melani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake selalu mau akeh sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban dijegal adrama mrene mergo belani rakyate sing dianggap ora penting lan tansah disingkirake sing rumangsa kelangan pendekar rakyat sing wis lila dadi korban terima kasih jegal rono rene mergo belani rakyat tersuwun bapak dianggap ora penting lan tansah disingkirake Terima kasih. Oh, Mamai Larisno. Terima kasih Pak Kampung. Oke, logor teblok. Aduh. Mamai Larisno. Dadah Mama, dadah. Terima kasih Mama. Dadah. Goodbye Mama. Terima kasih. Oke, terima kasih. Goodbye. Dadah. Pawangnya oleh. Dadah. Oke. Baik, kali ini kita tinggalkan saudara Wujiti, Mama Doraemon dan kawan-kawan si Manunggal Jaya. Coba kali ini kita terbang di kawasan negeri tirai bambu Cina. Kita simak hadirnya dari si Barongsai Singo Manunggal Jaya. Ada dua barongsai kembar persembahan dari kami Singo Manunggal Jaya. Iya. Ho. Se. Ho. Se.
Ayong wewan ausewan singo padugal joyo asik asik. Kita lihat kedua si barong saya menari-nari. Awano sing abang memang unik. Oke. Oh. Ayong wewan ausewan oleh singo padugal joyo ini benar-benar dari kami si Barong Sai. Iya, berputar-putar kembali si Barong Sai. Ayong wewan ausewan oleh yo tarik singo padugal joyo os ale dicikir ayong wewan ausewan oleh singo padugal joyo. Enak oleh ya. Oke, terima kasih untuk hadirnya Aqua ya. Putra putri saking panitia sing wantun minggat datang barong sesi Padugal monggo ditumpakno. Ayo le eman-eman barong saya kosong no jenenge wahana ayo no. Monggo putra putri ini saking panitia juga dari warga besar masyarakat Kekelan. Iya, monggo katuran kula semangaken minggat datang wujudnya si Barong Sai Singo Padugal Joyo. Iya, uyey ayo semua ini numpak digolek ini. Asik.
Baik, terima kasih. Ini bareng Heng. Bisa berputar-putar langsung keluar. Ayo no. Asik. Ayo pilih no, ikut no, di situ Pano. Tupano, yang mana man? Oh, enggak mau. Yang mana? Pilih yang mana? Pilih yang mana, dia atau aku? Yo. Pilih yang mana no? Aku atau dia? Wih. Oh, enggak mau no. Iya, terima kasih. Ajo Lek ayong uji Langsung ayong wefat Au sefat Singo padugal Joyo Cik, satu.